Bapak Ibu sekalian, rahimakumullah. Allah paring parto dateng kula panjenengan sami tiyang ingkang somo medhumati kitab Al-Qur'an. Napa dawuh Allah kabeh makhluk sedaya boten ingkang enten sing ketilaran. Terutami bangsa jin, bangsa menungsa kula sampeyan kabeh, lalu bangsa iblis. Sedaya menika badhe pun sawanaken benjak wonten ing dinten akhir. Dipun sawanaken wonten pundi ladaina ana ngarsa ingsun Allah. Maksud tujuanipun dipun sawanaken niku pripun? Tujuanipun dipun sawanaken boten namung saestu badhe pun suwuni pertanggel jawabanipun. Nanggel jawab inoko, nanggel jawab sedoyo tindak lapah nalika makhluk menika tasih gesang wonten alam dunya menika. Sekaligus badhe nampi piwalesipun menawa laku lampai pun menika sae inggih badhe pikantuk piwales sae lan arupi jannatin naim. Menawi ngamal lakune menika ngamal laku ingkang awon tentu kemawon badhe pikantuk piwales ingkang awon arupa neraka. Ming tujuane wonten niku. Terus Allah dawuh niki maksud tujuane napa? Satu informasi. Jelas Allah paring kabar kados niki nembe. Lajeng tujuan yang kedua adalah supados kita menika ingkang tasih pun paringi kesempatan gesang wonten ngalam dunya. Ingkang tasih dipun merdekaaken berbuat berbicara niki senajan teng alam dunya niku kita pun merdekaaken wicara lan perbuatane nanging kedah emut nek kita menika nggadahi pangeran, nek pangeran niku nggadahi agama. Teng lebetipun agama menika wonten peraturan-peraturan. Engkang peraturan menika sifatipun bimbing. Sifatipun menika mulasara didik dhateng kula panjenengan sami supados senajan kita menika gadah kamerdekan wonten ngalam dunya anggenipun berbuat lan berucap nanging kita pun bimbing dening agama. Bilih ucapan, bilih perbuatan menika sedaya wonten pertanggel jawabanipun. Mila lajeng cara pandang kita, cara menilai kita sebagai orang beriman, betul berbuat dan berucap teng alam dunya niku bebas. Tapi sedaya menika wonten pertanggung jawabanipun. Dan tidak hanya itu, juga ada piwalesipun. Mila Allah dawuh ngaten niki supados kula panjenengan sami niku ngatos-atos selain tumindak lan tutur kata niku. Sebab menawi kula panjenengan sami sampun saged ngetang bahwa ucapan ini ada pertanggungjawaban dan ada balasanipun. Pasti kula sampean kabeh niku badhe langkung ngantos-atos menawi pun banding perbuate kula sampean ngucape kula sampean niku mboten emut kelayan entene tanggel jawab entene piwales. Rata-rata kan ngoten. Rata-rata ngoten. Kula sampean kabeh niku nek pas duwe lakon utawa ucap sing bahasa kasare ngamprul niku rata-rata krana ora agi krana tasih boten emut
enten tanggel jawab wonten balasan. Nggih napa mboten? Mangan takur niku lagi ora kelingan bahwa mangan takur ku ono tanggung jawab ya ono piwales. Omong sa omong-omonge niku biasane lagi ora emut ono tanggung jawab be omongan niku. Ora hanya di hadapan menungso lina kung tanggel jawab wonten ngarsanipun Gusti Allah. Selajeng berbuat saene kula sampeyan, berucap saene kula sampeyan niki mergo rata-rata eling dateng bilih pertanggungjawaban dan balasan itu ada. Anak nek yang ngaji mesti karena kelingan anak tanggung jawab, anak balasan. Anak nek yang jamaah niku krono kelingan ono tanggung jawab, ono balasan. Wes mesti ngono. Jadi umpama kula sampean kabeh niku mungkin ora kemutan tanggul jawab, ora kemutan balasan. Mungkin arep jamaah, arep maca Quran, arep sedekah, arep ngaji niku yo. Dadi beruntung wong sing diparingi anugerah eling nek urip kula sampean kabeh sajerone urip terus berbuat lan berucap niku beruntung diparingi eling bahwa perbuatan ucapan kula sampean niku enten tanggung jawab e enten balesane. Niki menguntungkan. Sampean kepengine DM eling-eling nang ngene apa syukur kelalen bae dadi ning apa ora kae iki ya kowe. Syukur sing elingna pangeran. Prentul ya Allah ya kaya jamaah. Kowe pangeran prentul. Ketika dielingna ngono lewat ilhame pangeran nang ati kula sampean kabeh bersyukurlah. Justru ketika kita dilupakan berkalimat utar ja'alah innalillahi wa inna ilaihi raji'un nyong ra kelingan wis dhuwur ya nggih itu maksud ayat ini wa in kullul lamma jami'ul ladaina muhdharun kabeh makhluk lho nganti kepan kuwi lho diadepno nang ngarsane pangeran kepan ya diadepno jangan kan kita yang berakal. Hewan semuanya dua akal lo dihadap no, dihadir no, nangar sana Gusti. Yes, mula kudu sering iling sing koyong ini iling, iling ini ini podo karo iling Gusti. Allah, iling aturane Allah, niku podo karo iling dateng Allah. Lah semakin sering iling kalih aturane Allah, alias semakin sering iling kalih Allah, niku arep dadekna ati niku tinamban saka penyakit. Zikrullah shifaun wa zikrun nasi taun. Eling Allah niku obat. Eling menungso penyakit. Seringe eling Allah napa eling menungso. Eling tanggane sing nyengit, eling anake sing angel kandhanane, eling kuli macule sing gelani, eling bose sing senenge bentak-bentak. Hah, sering eling kuwene apa sering eling Allah kira-kira? Nek sering eling menungso justru ki penyakit jare Kanjeng Nabi. Zikrun nasidaun iling menungso niku penyakit. Tapi zikrullahi shifaun sering iling Allah niku tombo ati. Oh lamulane nyokapan san haji ka atine adem ya. Nyokapan san dala ilan lah seje ati karo pikirane. San maca Quran ya kaya kuwi. San sodakowan ya kaya kuwi. Ya mesti wong kuwi sarana eling dateng Gusti. Tapi kan kapan san eling
karo alane wong niku malah terentem matine. Peteng atine apa maneh sing dileng-eling alane wong. Wis ora ngeling-eling ku agen peteng terentem bekas-bekase niku tasih kuwi meteng na pikiran, meteng na ati kuwi sing jenenge daun kalbi, penyakit hati. Ya semula mulai saiki sering eling nang Gusti Allah, aja terlalu sering eling. Senajan mantune nyengit ora sarah dileng-eling ora usah didongakna mawon. Wong mantu nyengit kuwi ana sing gawe. Senggawe sapa? Ya senggawe nyongrika. Jadi orang usah perlu disengiti, dilaporakun karo senggawe. Gusti niko mantune pula sing damel jenengan ngge cari karena yo pria salingan kok. Oke, kula men diparingi tambah sabar ngadepi mantu sing damelane jenengan sing modeli katus niko Gusti ayahku. Aja malah mugi-mugi boten betah teng mriki Gusti. Nyepatani. Ampun, boten model kados niku ampun, ampun. Nggih, pokoke dilaporno mawon karo sing aweh mantu kuwe kaya kuwe wujude. Ya sing gawe mantu kaya kuwe wujude laporna. Nika produke jenengan nggih Gusti ayahku. Sebab mantu kaya apa ya sing gawe kana dudu rika. Sing ngampirna anake wong nunggu mae rika, terusane kandel karo anake rika yang kana. Jadi set sing nyetel-nyetel kaya anake tanggane dadi anake rika kuwi kana sing gawe kabeh. Mula laporna bae lah wong rika mung dewei apa kae jare kae cara kolkas apa TV kae kan anu Kang Naim kae arane garansi ya. Lah kan anggar tumbas TV lihat dari garansi ini tumbas kolkas mesin cuci itu garansi ini betul? Lah wong rika duwe mesin cuci garansi ini telung tahun nembe sebulan wis burak orang laporan wong karena kena garansi telung tahun ini kan nembe enggak menembe nenggo setunggal sasi lah dilaporaken gratis bener maning. Laka ora dilapor-lapor nah ya rusak burak karep-karepe dewek ya salah nyong rika wong karena tanggung jawab pabrike. Lah Gusti Allah ku garansine selawase urip. Mereka cokan laporan pora. Nah, salahnya siapa? Lah, mulanya jama itu mantu. Dia mau salah Rika kan setipa itu mantu. Rika itu model salah-salah dewek kan setipa itu mantu nih. Bon, betul usah. Jadi dilapor nomor, bon satu gak lapor nomor kali didongak-dongak aku. Oke, sebab sing saged nembus takdir pangeran niku donga kali sedekah wis loro kuwi. Dilaporno karo didonga. Insyaallah men sing nyetel kono, sing dandani mriko dhewek komplain mawon. Mboten apa. Ya sampean komplain karo mantune wong wong yo ngene dadi wong iki wateke kok biyo. Lah nek kaya wis kalah mantune ngomong ayak kuwe. Dilaporna kali sing damel men disetel-setel maning sebokan sekrupe apa esok kendru kapan kencengnya apa apa tau sore kendru maning pamane bengi dak copot dan sekrupe nah karena sing men nyetel pora pora sing nyetel karena wong sing damel mriko gitu yo temenan niku tak wari niku saestu senajan kula ngomong kare guyon iki tapi saestu. Jadi saya sampai aja nyoal-nyoal pun boten saged, pun boten saged. Ming sagete matur kali sing wis nyetel kae jodhone anake nyong. Kae diwatekna kaya pun enten sing nyetel sedoyo. Nggih, kula sampean kabeh selaku tiyang sepah niku namung saderma
jalukno donga nang Gusti Allah agar diparingi yang terbaik. Dua, sampean men ditambahi sabar ngadepi ujian sing rupa anak sing kaya kuwi. Telu, sampean laporno Gusti kula kepengin nika mantune kula sing nika sing oleh jomparang nika niku men rada nggih sakrupe men rada seret ayaku kuwi kok. Cetan apa mboten? Cetan apa mboten yo? Nah, nek wis cetha dilampahi. Aja cetha-cetha nang kuping tok tapi ora. Nggih. Nah, cethane iki ditekanaken mengko jam 2:30 gelar sajadah. Nggih, kali samu tasbih, salat hajat rong rakaat, maca wirid sing kathah apa selawat, apa istighfar, apa tasbih, monggo apa tahlil, bar niku diaturno ngoten proposale diatur-aturaken setunggal men kintene cekap rezekine keluarga kula Gusti kabeh kalih kula tasih nanem niki nggih pun paringi wirujeng kathah pokokanipun kaya kuwi diaturno mongkono kapan diaturi kados niku malah seneng banget saestu. Karena aku semakin disering si jaluki malah tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng, tambah seneng. Tapi yang berarang-arang di jaluki malah kewadren. Beda nih kono karung kene, nek kene arang-arang jaluki kesenangan. Sering di jaluki. Ya yes, ngerti kono kok, yes, ngerti kok gari dicake kok. Nek karung kono aja keseringan rumal-rumul. Delap ke mesti kiri ini, delap ke delap ke ini. Bila ya di delap delap rika lah kepresi. Siap ke? Insya Allah, nantinya.